Tobat. Suaramu nglarani ati pancen tak sengaja. Nek ora tak larani atimu, kapan kowe impas apa to? Maksudnya piye maksudnya? Eling lho, insap. Intap. Kapan kowe incap? Kapan kowe eling Purwadasina? Hah? Hah? Tobat, ora tobat. Apa aku kan duduhke pengen pancing tok nggo ketemu karo Janaka apa piye? Aku ngerti aku. Nang aku ora tau ngomong. Aku paham aku. Soale nang kono kuwi oke wiyaga sing wis tercatet nang kono kuwi. Oh, apa? Padake ora nang kono to anggo tumindak sing ora prayoga karo Raden Janaka. Rumangsane. Nek kaya ngono kuwi terus dadi apa wong wedok sandonya iki Banowati tobat mati aku mati. Melayu to. Wis melayu to wis. Ning kok aku malah teratapan ya, Gong. Sebabe nek Banowati kanggo mlayune ning Madukara utawa ketemu Ndara Janaka. Lapor ana gajah unek-unekke Dewi Banowati le selingkuh karo Ndara Janaka nesu nggawa panah. Mau sing dipanah gajah temancep ning sirah sikik, sirahe kowe to. Ijal ya to, Mbah. Aku tak mburi wae, Mbah, wajib ning kene ngene. Waduh, Srekoso iki genah kepainah aku. Panah kok painah. Yo sudah glantara mbene tonggo. Tonggo kok saking judeke aku wis kepanah kok kepainah ora. Nah dipikir-pikir tetap lucu lho terus. Biyen aneh-aneh ya kowe. Tibane painah lah ya mesti gelem nek ditibani. Yo, ae Banowati. Melayu sifat kuping tetep tau ya aku urung lega nek ora ngrapoke kowe Banowati.